Bala dewa, bala dewa, menungso ratatanan. Lho, Bagong. Ayo nang ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Nek ganjeng kowe wis kece karo bapak. Sedumo bathok senyari bumi. Nadana mung sedumo jembaring bathok. Nadana mung senyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, weh lah malah menteleng matane, matamu. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni opamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedeni sangkul kadetane Baladewa menang goyang pustaka James Jimat lima soto. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedeni sangkul kadetane Baladewa menang bayang pustaka James lima soto. Belo nantang aku we. Yo yo oke okay. Eh. Nanti papane wong neter katetel metu Jawa orang metu Jawa kretel negara legane ati we. Yo nunamit pasang kaliman tabi tinebino ngelodoni itu mahawain tawang tawang koko prabu mboten wonten ingkang gumana musik salebetipun manahipun ingkang rayeng amarta sasampunipun maduka kepareng tedhak wonten ing praja ngamarta tanolian kejawi amung anggen kula daya-daya nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun dene maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten praja ngamarta Koko Prabu Ndarawati yayi wal-wale menapa sawanipun ing Raka Indrawati ing sepisan tetinju dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih. Wane-wane menapa sawanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke menika? Wonten ngersanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi namung wonten suka linaning penggalih Paduka Yai Prabu keparenga suka sak biyantu bot repotipun ing Raka Indrawati yayi. Yayi Prabu Ngamarta. Andra ingkang kuswitorum kasilring samirana mri sekar kadung ku ngas kandanyo mawe raras renaning driya kados pundi dene mekaten wiyos sing pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sampun kelampah Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene dinten sak mangke wonten wiyos sing pangandika bilih badhe nyuwun sak biyantuning para Pandhawa Koko Prabu kepareng mambabarana ingkang sedhat Yai Koko Prabu Ndarawati yayi kula wonten timbalan ing adawu wale-wale menapa estunipun sampun dungkap Tricandra klenggane nggo dinten sak mangke menika
negari Ndrawati kados nampi welak ing Jawata. Nah, negari Ndrawati kados nampi pageblug kathah para kawula nginjing saking sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sampun mboten kirang-kirang anggen kula budi daya ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata. Miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandening katindaken gagar wigar tenantuk karya. Mongso kula ingkang sampun kula tetepaken kula sare narite sesemek ron raja mulah bebantal buta sarimbak. Wonten ing mriku wonten sasmita ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu boten repotipun ing neraka ing Ndrawati, Yayi. Nyuwun pamuntun, Yayi. Mboten marabarab pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sangat boten nginten wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun kemarang rawuh wonten kula jeng Mandura. Sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun Yayi Kresna sowan dhateng negari Mandura piyambakipun waloka. Bila badhe nganti ingkang neraka ing Mandura supados minangka saksi tama badhe aturipun Yayi Prabu ing kunjuk paduka Yayi Samyaji. Sangat boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman melaking Jawata mila boten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan boten. Namung sampun ngarambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged madhangaken pendhak-pendhak Pandhawa nampi perkawis Pandhawa ingkang saged mudhari perkawis menika kala wau. Mila boten nama mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika sampun sinebat kali-kali yang atunggal. Mlebok menawi wonten sukalan ing penggalih paduka Yayi Prabu. Kepareng hamba bantu dateng bot repotipun kadang kula Yayi Prabu ing Ndrawati. Koko Prabu. Bile sak mangke kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu saronta sawetawis. Krana Pandhawa menika boten namung kula piyambak namung klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Mila keparenga kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalan kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Penemune Dimas kepiye? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyane Projing Ndrawati Werkudara saguh nadyan didhawuhi munggah gunung jegur segoro. Aku ora bakal wegah Koko Prabu nadyan ngrayipun Janaka semanten ugi paribasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe selak. Koko Prabu nadyan kula semanten ugi kadawan menapa kemawon kula badhe nderek. Koko Prabu nadyan paribasan kadawan mlampah ing tebih beto bareng ngarep kula mboten badhe suwala. Koko Prabu, Koko Prabu paduka midhangen piyambak kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya laturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken punta sak kadang boten badhe selak. Yayi sangetan dadosaken suka marwata suta raos sing manahipun ing neraka Ndrawati. Mugi dadosna ing kawuningan bilih atur kula ingkang sekawit Pandhawa ingkang suka sakbiyantu boten repotipun ing neraka Ndrawati boten sanes kejawi namung wonten sabdaning Jawata ingkang sampun kula tampi negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi negari Ndrawati tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Ratune Ratu Tama Padhepati Linowe Pranayaka Tiasraharja Panagari becik-becik Parandini tandati taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang reribeti nalika semanten midhanget sabdanipun ing neraka ing Ndrawati nata ing amarta Prabu Darma Kusuma dados sang legeking driya
Datan mubah, datan musik nganti kaya Tugu Sinukarto, ya kaya Pratimo Kencono. Melenggai kanyu pinongko wardu kanyu janwa ganten wardu janwa ngecong nah durung abang durung manding casaring bertolo kasaru geger jobo pihak ngarso tangkapin nguring kasi ban bonamu apa tuh kang dadi darunani orang umacan suh orang ke gajah medu suku wantilan kejawi namu ngutusan saing karang adempel atma janipun lurah Semar lurah Petruk Semar lurah Bagong yang wantur minggah datuloyo pihak kang samyo sumi memanggirun bering buruk awli konco pihak pihak no daya minggir dalu dalanya koko Prabu direngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk Koko Prabu Koko Prabu Ndarawati jagat wasaning Bathara Wayapura jagat yayi nadyan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawan negari Ngamarta mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos tumuntun ngatimbalna menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu Ngamarta, Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasih cakno anggen jengan di kolenggah. Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rerja sak praptaniro. Panakawan Petruk kanrong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabe tinebene ing ladeni dumawa ing tawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulamanu. Menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten. Wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking rubido namung keparenga kula ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma yaya Panakawan Petruk ndak tampa ora liwat pengestu ku tampanana kula pundika jimat paripendayan ning kasantosan karo sapa kali adik kula Bagong Gong ora ngawur lho li omongan iki neng negoro utawa neng keraton aku wis tuwa dadak tok weling terus wis ngerti empan papane ya syukur Panakawan Bagong padha rerja sak praptaniro Panakawan tansah pinayungan ing kawidadan ning sambi kala sowanipun ing ngabdipun Bagong ngersanipun silwun Prabu Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Pit Bagong dak tampa pangestu ku tampanana. Kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha rarjo pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk dak tampa. Ora liwat pangestu ku tampanana nuli kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula konjo sinuwun iya iya Bagong dak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe Petruk kandung bolong padha rarjo sapratamu sinuwun mandura wilujeng bekti kula konjo nggih yo Petruk dak tampa ora liwat pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe Panakawan Bagong padha rarjo sapratamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun ya tak tampa pangestu kula tampanana nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe biasane kowe karo sinuwun mandura kuwi gelucik iki kok ora ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani lah iya Petruk nun selamat kamu wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk tak tampa Bagong padha rarjo sapratamu Ndara Werkudara wilujeng bekti kula katur nggih Den ya tak tampa kowe nek tata caramu unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi ora mantra-mantra wujuding Bagong nanging tak sawang kaya ngene paribasan nadyan ala nanging katon bagus oh ngece kok ngece piye kok ngegenah kaya ngene kok disawang katon bagus ini nyawang gue sedotan es kok piye ayo kok ini dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki mula ketok to Gong Ndara Werkudara ing ngalembono karo kowe nadyan ala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel kuwi wong padha ngurmati wis
wis sandangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok, wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udud, wo. Diajeni yo. Ae malah. Aku ki nek diajeni malah kisro pikiranku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Pono kawan Petro Pondorarjo sak pratamu. Milujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Pono kawan Bagong Pondorarjo sak pratamu. Pangestunipun Ndara Janaka milujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Pono kawan Petro wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan. Ana ngarsaning sun yen to pancen duwe wigati. Moro gage matur marang panjenenganing sun pono kawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten. Sawang kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira nggih. Sababe apa kok utusan nglawan atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin ning boten lara kaya wong pikirane kebak ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa inggih begogok enten ngajeng omah boten purun napa-napa ming meneng mawon nek bengi ya ora gelem mlebu omah ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak monggo-monggo pedak dicaosi unjukan boten diunjuk caosi daharan boten dipun dahar. Iyo pono kawan nggih. Lah kahanan ing ngoten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula garing kali Bagong. Tumuli kula sowan resanipun bapak. Pak jane ene ngopo to, Pak? Nek bapak kuwi duwe pepenginan, bapak kuwi duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane biyen dhewe isih cilik dikulo wentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa. Nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng bae ki ora kok mikir nan akhire nanku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe penginan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pepundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondang kawenang-menang. Negara ingkang kondang panjang punjung pasir bukir lo jinawi gemah Ripakarta tata-tata Raharja. Ning pirang-pirang tahun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bendak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral, nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasane aku kuwi omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindra mongko nalindra wayang ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye yo njelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak beneri dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing wahune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani truk iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku ndiniat bangun kayangan.
Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong mlarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probyone saking pundi? Sadurunge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan iki ming saloka utawa salukaning tembung. Tegese negara Amarta iki arep tak bangun kayangan. Kayangan iki papan sing kebak kanikmatan, kebak kerukunan, ora ana rasa dia dinia, ora usana ana ora rasa sing ora kepenak anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Amarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Amarta. Mergo sing dadi makutaning bangsa Amarta kuwi sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadean Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimbat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregaing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha mbangun negara. Mergo apa, Tru? Kawula iki ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pangarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pangarepe. Nek pangarep-pangarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah mbangun negara, negari Amarta mujudake negari kang adil, makmur, waroto, tias bagya mulya. Dados sawan kula mriki menika namung badhe mboyo ngupunden kula Pandhawa gangsal cacahipun sepatut rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhiring atur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhelek tengkas. Apa urung-urung kok gurun kon aktif? Ampul sae rung tuku kok aktif. Maksudnya kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertamae glelenge ra jamak-jamak. Sopo-sopo difoto, sopo-sopo dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawing sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawing sinuwun Prabu Kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging lima cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken sinuwun. Malah langkung prayogi. Werkudara. Oh. Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Ora sah dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi kegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka jamus kelima sada. Petro. Nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke probya, yen pancen butuhke dana. Aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal awal. Petro kondoro bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu probya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kondo karo bapakmu. Yen Ndadipati Madukara isih kurang, mengko kasatrianku digadekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin Gong. Lumayan. Heeh. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Heeh. Lah Semar nek nyekel dhuwit grusah-grusuh kowe. Nek ora aku sing nyekel, wis ora bakal teriak solasi-asasi Tru. Eh samangane rasa so aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan, ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah mengremuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun.
malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dhiraken ninggal budal wonten ing Karang Kadempel sinuwun Prabu Darma Kusuma pono kawan Petro wonten dawuh satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau kok Prabu uga keparang rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Oh ngaten iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndorowati awit negara Ndorowati ketaman pegebluk. Lho. Ndorowati ketaman pegebluk. Iya pono kawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kakang Prabu isih kepareng lenggah ana ing Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong, eh? Nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndorowati. Sebabe Sinun Prabu Ndorowati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndorowati ke Taman Pegebluk. Ndorowati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya nek Ndorowati ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndorowati timbali awake dhewe. Ngamarta iki peraturane iki antri kok, Go. Sing dhisik ya dhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndorowati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinun Prabu Darma Kusuma paring dawuh Petro, kowe kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndorowati. Uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petro, modar wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku iki engko Kisra. Piye, wani ora? Payo aja ngene ngraton. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lek mutengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soal e truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa bener mung kuwi tok? Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran kuwi mah. Ning nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba, coba saiki kowe maju kene. Aku tak genti nang mburi. Heeh. Ngene-ngene? Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Wis kowe pokoke ngasuh tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe terus dak-tredok ning ngrampungi karya. Mono kawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun? Iya. Kula ajeng nyuwun pirsa. Sinuwun Ndorowati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndorowati. Sebabe Ndorowati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndorowati ke Taman Pegebluk? Mesine percaya Kakang Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa kuwi nuwun sewu. Iso lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welak ing Jawata menika adalah wah kok aja nganggo adalah barang. Ah ya aku sok ngono ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa. Ingkang tumanduk dateng titahipun paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala.
anane ming tumindak jahat niku Gusti mesti paring hukuman kagem wengkon mriku, saehingga wengkon mriku dipun sebat ke taman Pegeblo. Iya bener nggih. Terus aniki sampean kula trima nggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arpa ampo dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Rama Wijaya. Niku tegese Prabu Rama Wijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngestina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman Pegeblok, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggale. Ndarawati apa bedane karo Ngestina? Bedane apa, Bagong? Weh, lah iki piye to iki kok takon terus? Aku ya asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Iya. Bedane Ndarawati kali Ngestina. Nek Ngestina niku ratune jahat sing kudune entuk pageblok. Nawara niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika ming loro. Siji, Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Ngerti? Niku niku ratu sing ketitisan Sanghyang Bathara Wisnu. Lah, sapa to Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing dikuwi kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya. Iki nek ora ngene iki ra jelas e, Tru. Ha iya. Ora apa-apa. Ngestina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman Pegeblok kok Ndarawati sing dititisi Sanghyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman Pegeblok. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah, saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke sinuhun Prabu Ndarawati ming dinggo tumbal. Mongko dinggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ora iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih, mboten? Iya, Bagong. Nah, mulane mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing cirik-cirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati nun sewu sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman Pegeblok niku menimbulkan sawijining sasamenge no. Sabar sabar aku ki arep Indonesia apa Jawa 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 wayang kok Indonesia mujudaken nuwaken satunggiling pitakonan apa bener Ndarawati ke taman Pegeblok angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Wih, garis ngandhapi. Garis bawah ini basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Klimasada,
wis kebacut maringake pustaka percaya karo Suwir Prabu Ndarawati jebule dudu Kresna tenan. Lah panjal maning mungsa sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa. Pandhawa ora ngerti pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora duwe kekuatan. Lah wong sing ora seneng karo Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti. Ayo piye? Iya kok meneng wae. Iki karo ratu kok njur piye kok meneng wae ora. Pripun? Cacang mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngaten. Nek niki panjalmaning mungsa, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi? Lek arep ngelarah nendi? Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan. Nuwun sewu, kirang lantep panggraitane, kirang cetha paningale nyawang dateng sinten kemawon sinuwun. Maning jajalan atus kertaning bawono iblis lanati bangung bangung es kono terus rampungi lho kok rampungi piye to kowe iki kowe iki sing ngomong oke-oke kok rampungi nesu wae wange ha nesu wae ngelokke ngawur kok kowe ngarani Sri Ndarawati barang palsu ya anggapmu apa wis kono tandangi kowe piye lho aku ora ngomong apa-apa kok wega aku nek tok duwe ya ngono kowe. Cah jireh ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Lak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Hus. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Ono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti engko durung budhek. Ning gonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wo lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mamuni piye? Kowe mamuni piye? Kowe muni piye kowe mbaler ana rembugku? Waduh lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku ngoten napa? Enten napa? Masalah ya apa? Yen ora kleru kowe ngomong keri dhewe muni yen kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh. Yai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ing bakal lembut pustaka Jamus nang Jimat Limasada. Ya ora. Ayo muni yo. Muni yo iya apa ora? Heeh. Heeh, pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yai Prabu Ndarawati ki panjalmaning mungsuh? Sik to. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yai Prabu Ndarawati. Sing tak arani palsu, Yai Prabu Ndarawati. Sing tak arani wae ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu ki ngopo? Ngopo kula tak takon? Yai Prabu Ndarawati ki adiku. Kuwi kadangku taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tan trimaning Baladewa. Kowe kudu nampa pahukuman. Belo, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Patohnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng napa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya dayo, kula ya dayo. Sesama dayo niku dilarang mendahului.
sesama dayon itu dilarang unek-unek kalau sama yang ingin untuk wedang segelas, kalau yang ingin untuk wedang segelas lah kalau sampai anak sudah susah pindahnya dewa ini kunuhan sewu kalau salah apa? Kalau keliru apa? Sing kalau unek ke sini Prabu Ndarawati kalau sampai jadi murka kayak ngerti murka wey mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndarawati mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndarawati iblis kowe kere kok cangkemu dilangap-dilangap kalau beda semua nombor tegalan ntarwi ini kayak gerocokan kowe wani ngas marangnya Prabu Ndarawati kan gemobo kowe orang ini lo karo gijokmu kowe ini dilihat batur kowe ini ponokawan kowe ini kere kowe ngerti kan biar aku kere terus ada ngobo loh malah orang bosok sampean sesuai saya manggel keok orang bosok karo sampean aku raku alat wong tua bagong bangane Baladewa loh nek ngono kowe wani karo Baladewa mboten ajeng wani lah kowe wani sekecap padha sekecap kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan ini nak panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku kesabarane menungsa niku wonten watese sing jeneng kula kula gawe duwe wates kok kesabarane menungsa ora duwe wates ngoten kula niku wonten watese nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan nek kula wani karo aku ya ngadi rejek ayo aja ndeprok nang isor nek wani karo Baladewa ungalno dadamu piye tru asa karepmu iki piye iki kok yo sak karepmu ngono nek geger tandangi wong loro ya emoh telek ora sembodo karo le mangkat mau le ono apa-apa tanggung wong loro ono apa-apa lak tanggunge dhewe ono ki gak mulai ono cah jireh ora sampean muni pripun nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku oke meng ngadege kok angel mas anggepe kaya kula niki wedi karo sampean wah bagus bagus weh ngece nek iki wis ngerti Bagong rupane kaya nek dunake bagus kowe wani padha sekecap karo Baladewa wani malang krek ngarepe Baladewa tegese kowe wani karo Baladewa mestine wis tak waneni wong sampean yo ngeyel kok sampean niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe oh alah dumek kula ming kawula cilik dunake wong kere wong gedibal wong melarat mbok sadar sinuwun mekutho sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia neng mergo sampean kedunungan derajat pangkat neng donya niki dibetake antara neng piyayi karo kere neng nek piyayi nek ora iso ngelungguhke karo kere neng nuwun sewu kere ora wedi karo piyayi lo neng ngono kowe wani karo aku iki neng kene iki swijining piyayi sing ora tau iso dilekke iki ya ngene iki dielekke malah ngono kowe wani karo aku mbok aja ngono to sinuwun sampean ki sadar sampean ki eling ngono sampean ku niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok ya eling teko nang nggon aku ngekeki dhuwit 150 5 taun niku njur gablek gaglakan apa kula tak takon Bagong iki kowe kudu nyoblos aku golek wong 40 Petro aku golek wong 55 Semar aku golek wong 45 kaya ngono kok sampean ra kelingan saniki barang lenggah dampar negara Mandura gejangkrang sila tumpang sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia aja dianggep ning rakyat cilik ning kula ngedhukke sampean ora nganti telung kedheping netra wah sogok gogrok saka kursi sampean muni awe saiki suwe-suwe dinengke dinengke kok arep wani ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah aku nek nesu ngene wis ora ngerti lara ora nganti wong anggere ana panganan mari kok nekat anggere ana panganan kok mari rumangsane ora anggepe sak penake dhewe wis saiki tak takon karo kowe kapan kowe omong nyoto kawan Bagong, yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. WC umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu.
nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah susu-susu wae teratapan, Gong. Are dadi apa kowe engko nek omonganmu kaya ngono kuwi? Nyo. Satu sono ngegrab minggat kana. Lho kok dikai dicar kon ngegrab. Wah iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem meneng. Iya. Ngono nek nganti dadi perang piye? Hah? Nek dadi perang piye? Lah tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kok karo bapakmu. Bali kok ndo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le mbangun kayangan. Bapakmu kon ngilu karo cengele. Kon ngilu karo gicoke. Semar kuwi mung ketibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kahanane, cecak nguntal cagak, cebol gayu wulan, utung entong lintang, tangan kelakone cepak wuruke. Bong. Bong. Le sadar le. Le. Sinuwun manduron dadak ngrasani bapak. Wingenane ana wong nglirik bapak wis dipecel ndase robane. Oh, le. Le, Gong. Sabar, Gong. Gong ora malang krik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kondak. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kudus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyoh. Nganti trenyoh. Edian. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Dorowati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti. Do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngopo iki, Kang? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang? Ben, aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa, menungsa ora tatanan. Lho, Bagong. Ayo nang kowe. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Nek gandeng kowe wis kece karo bapak. Sedumo bathok senyari bumi. Nah, dana mung sedumo jembaring bathok. Nadana wong sanyari jembaring bumi. Tato teis. Pecateng nyawa. Blabaring ludi. Lho. Wela malah menteleng matane. Matamu. Gong kuwi ratu ben. Ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa. Sentang wedeni apamu. Orang minggat. Ayo. Saiki tak gawe saya boro perang. Tak gawe saya boro perang. Sopo sing cilik gedeni sungkul kadeteni Baladewa menang. Goyong posto ke jamu simat lima soto. Iya omong kamu mau? Iya le omong mau. Sopo sing cilik gedene sing kuwi kadhetane Baladewa. Menang bayang pustaka jamus lima suta. Belo. Nantang aku kowe. Yo. Yo, oke. Nanti bapane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanan pustaka jamus lima suta. Sik, sik. Sik, halo, halo. Kok tadi batangku? Aku sing mati urung. Urung.
Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge mateke wong liya ora. Amun muni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, amun salah kata. Maksudku batange Bagong, las kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong nek kate dhewe. Nanti oleh wong nek kate dhewe. Omonganmu iki. Nanti papane wong netar katetar metu Jawa ora metu Jawa kretek negara legane ati kowe. Yo. Ya oke. Neto kok. Ame ngapusi Bolotiwa kok pira wae. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik syut dia bablas serembelane ya ini ki cagak ingin di soko guru kan oh aduh ake ora wong iki nek delok wayang iki kene karo jalan karo mbayangke ngono lho mesti seneng tak gawe ngene iki men penonton ki bayangane keadaane ning dalam keraton Melayu bareng terus aku ngerangkul cagrak terus balik ngene lho nek caci cilik cilik lho. Oh aku iso mbayangke aku. Piye, apik to? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urang urung urung apa jenenge iki? Apa jenenge ya durung apa tenanan lho ndelok wayang. Ha terus ki piye? Wis kono tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok, sing nantang aku sing ngopiak kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane ngono. Bagong wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngopo kok bali meneh marang Praja Ngamarta namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darma Kusumawit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng inggih menika sinebut perang Bratawuda anak Pandhawa Ngastina rak Bratayuda nek aku karo Prabu Baladewa Bratawuda iya Bagong sing hati-hati kula ajeng madeg Senopati Senopati iya kalungi kembang ora madeg Senopati kalungi kembang ora diwur-wuri kembang ora tonya weh kok diwur-wuri kembang kaya wong modar ala mbok menawa aleman bareng kono truk kowe nang Jawa truk lah ya bareng aku nang Jawa aku ya nang Jawa gak nek aku nang temandang dhewe aku mok. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya syukur. Lah mana nesu mboten? Ora. Tau nek nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ayo, ora. Mendelik-mendelik tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Nyuwun pamit nggih Ndara Werkudara. Oh, duwu minggat. Ndara Werkudara nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Negara Sedewa nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya, Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta, Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Abdi Ngamarta sayang iki? Apamu e? Mantan. Kula sa boten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit jinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Petruk. Surtiti ati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kawan.
nayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro oh kang mitran neng asto aneng asto wonten dawuh Koko Prabu gandeng sak mangke Koko Prabu badhe ayonan kalih tur kantong bolong sumawana Bagong mugi wonten sukala laning penggalih kula ing badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos murup mubal kanepsonipun mekasan sak mangke dados pasulihan kan ponokawan Koko Prabu mugi-mugi sak mangke Koko Prabu Mandura saged kersa andhar menawi sampun paduka dawuhaken Koko Prabu dawuh Koko Prabu Werkudara nggih si adi matura munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka jamus krana kakarone padha-padha abote Koko Prabu Ndarawati lawan Semar lamun ingsun timbang asih lan sak bobot wah aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku lan aku percaya kelawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purbawasesane barep kakangku Koko Prabu menapa mboten langkung mrayogi menawi paduka tumuli minggah wonten ing sanggar pelanggatan lajeng meminta dhateng sing Gusti ngakarya jagat samangke supados pikantuk wenganing jawata Koko Prabu Dimas kadangipun ngakang ya iku luwe prayoga mekaten Koko Prabu kamangkono Werkudara budhalana kang padha sibo jeneng ingsun Arsa Kundur ngedaton yo ngestoke dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadangipun kakang purna gatining waranggilan sanata sawetara ngedaton jeruk saking dampar kesana kinampir gambaran gading kadhangen sanggane kula banjedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampil upacarane keprabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri nororoto lamun katinon saking mandro kaya tansah jejengkaran tindak nyosri nororoto wau wow.